saya dangu mboten kiyat ger ngenteng tombak pipi kula mandeng saya dangu saya marang atine ngaturaken pambagya panakrami saged anggen kula nampi mboten namung muja puji astutinipun ingkang bapa katampiya Kangger Prabu Sri Bathara Kresna nger kula tampi bapa kapundi sing ndadosaken rat daging kayuanan kula inggih mboten namung ndadosaken rat daging kayuanan kewala saged ndadosaken katentreman tumrap bumi prajon berarti paduka saputra garwa kali saking Sambekala nggih anak Natandrawati nggih makaten paman pendhita monggo katuran pinarak lenggah kanthi mardikaning menggalih inggih sampun boten kirang setunggal menapa nggih anak Prabu nggih Sombo kawula nuwun sabda paring pangandika Kanjeng Rama Dimas Tyaki kawula nuwun dawuh paring pangandika Gaga Prabu pepundhen kula Kakang Udawa kawula nuwun dawuh sabda paring pangandika Gusti kula ingkang sinuwun karana pepundhenmu kepareng rawuh aja padha lirwa marang kewajiban ngaturna pangabekti Kangger Sombo Dimas Tyaki lan Kakang Mati Udawa Ripun Wa Prabu kula ngaturaken pangabekti katuripun Wa Prabu Baladewi Mandura Sombo ndatampa sliramu ngaturna pangabekti marang punwa gawe marem gawe lega puji astutine punwa wae tampanana kula Sombo Wisnubrata kula tampi kula pun disenggon dadosaken jejimat mumpung sira tesi muda seneng puruhita ngopandi laku kang utama awit besok tembene Sombo kuwi bakal senengake ngaluhur ana praja Ndorati genteni kalawan kelunggane Sudarmamu bisa dadi putra kang mikul dhuwur mendhem jorasmane wong tuwa nggih mekaten wae sabda pangandikanipun Paduka Prabu tansah kula pundi kangge srana sanguning agesang kula wis dadi sak jamak lumrahe kula ngaturaken pangabekti katur kanjo Eyang Pendhita Paja Pataka nggih Sombo ndatampa sliramu ngaturna pangabekti ora liwat Paja astutinipun Eyang bae tampanana nggih kula tampi kapundi ndadosaken jejimat iya muga-muga nggih Sombo kula ngaturaken pangabekti katur Gaga Prabu Mandura Setyaki ndatampa pangestuku bae tampanana Tyaki inggih kapundi ndadosaken jejimat Sang Penadi Peremban Dura kula ngaturaken pangabekti Setyaki ngaturna pangabekti marang Pendhita Dana ndatampa pangestuku tampanana dat kapundi singgo ndadosaken jejimat kula Pati Udawa ngaturaken sungkem pangabekti katur Gusti Kuling Mandura bali padha-padha wae biyen nate urip bebarengan ana Widara Kandhang Udawa oh inggih mekaten sinuwun ugi katur Pendhita Dana kula ngaturaken pangabekti Pati Udawa ndatampa mangesune Pendhita Dana tampanana Udawa kula tampi kapundi singgo ndadosaken jejimat wonten wigatos menapa anggenipun pareng rawuh monggo kula tansah nglungaken jangga kula nilingaken karna kawula non anjreng kang ngapus pituarum kasilering samirana amri sekar kadung sekaring kadung gandanira kongas mawi raras retnane ngendriya
Sangring kalanggana klara padang moncar tenolir kekonang sorong sorote tanah padang kansolan pajaring ngapurna pinggegon sinabet mring ludina ting tebina mring tulah sari ing Bathara. Ana wigati apa Yayi Prabu? Mon Kakang supaya prating Prajon Barwati nganti anggone nitih kalawan Kyai Puspadenta kocak telalene bandang koyotan ngambah Bathara. Lho sawise pun Kakang tumenggoning Prajon Barwati kawistana